Halo para penonton lan pemirsa, piye kabare? Ketemu neme ambi aku Taufik Nasa Putra ning acara TV Jawa. Sejumlah peristiwa sing wis awak dhewe rangkum awan iki. Dina Minggu iki awak dhewe bakal ngajak para pemirsa ning kafe sing lagi trending lan rame pengunjunge yaiku Mixu. Rekan awak dhewe sing jenenge Revalina Syukri bakal nanya luwih lanjut tentang Mixu. Halo rencang-rencang, sore niki kula enten teng Mixu Wirosari sing jarene wong niku enak banget. Nah, kula kan nggih penasaran rasane Mixu pripun. Kula teng mriki ajeng nyicipi rasane Mixu. Ayo rencang-rencang derek kula mlebet teng Mixu lan nyicipi rasane bener enak gak sih? Ayo. Panggone Mixu niki mboten jembar, nanging nyaman kanggo nongkrong cah nom-nom jaman saiki. Akeh bocah-bocah banjur bali sekolah biasane mampir teng Mixu. Anargi ora cuman panggone sing nyaman, nanging regane yo terjangkau lan akeh menune. Mula iku Mixu iso dadi terkenal. Nah, nek arep ngerti tentang Mixu wah akeh, langsung wae wawancara karo sing duwe Mixu. Teng Mixu niku nemune kathah. Nah, salah siji menu sing terlaris niku napa nggih? Yang terlaris itu ada boba sande, selain itu ada oreo sande. Dua itu sih yang paling laris. Panggone niku tepatnya teng mriki teng pundi? Jalan Kusuma Bangsa nomor 31 Wirosari ya. Nggih. Regane Mixu niku sing murah kali sing larang niku napa? Kalau yang murah ada es krim kon, harganya 8.000. Kalau yang paling mahal banyak sih. Mungkin ada 4 menu yang bisa saya sebutkan kayak Supreme Mix Milk Tea itu 22.000, Creamy Mango Boba 22.000, sama Hawaiian Fruity 20.000 juga. Nah, semua itu 2 varian minuman sama 1 varian es krim. Kenapa Mixu niku dibangun teng mriki? Ya karena melihat potensi pembelinya yang banyak ya mungkin di Wirosari ya. Makanya Mise hadir untuk melengkapi keseharian konsumen yang di sini. Yang mungkin mencari Mise di Purwodadi kejauhan karena jaraknya. Jadi dibukalah di Wirosari. Sopo sing nanam saham Mixu teng mriki? Kalau khususnya Mise Wirosari itu beratas nama CV Sungai Berkat ya. Cuman kalau ownernya saya nggak tahu. Cuman kalau atas namanya memang CV Sungai Berkat. Kapan Mixu niki dibuka? Dibuka itu bulan Februari tanggal 18 ya, 2023. Matur suwun nggih. Iya. Wah, ternyata rasanya enak banget rencang-rencang. Nah, nek menurut kula rasane niki kula rating 12/12. Nek kula nggih penasaran kalih ratinge siswa-siswi sing mara teng mriki, mergo kathah banget siswa-siswi SMA Negeri Wirosari sing mara teng mriki. Ayo jenengan niku pesen menu varian apa? Varian vanilla. Rating 1/12 niku jenengan pinten? Kalau nek kula sedoso. Nggih. Nah, jenengan niku pesen menu favorit menu napa? Nggih, sami kalih niki. Ratingnya pinten? Nggih sedoso. Jenengan niku pesen menu napa nggih? Niki vanilla strawberry. Rating 1/12 jenengan pinten? Songo. Enak soalnya. Nggih. Suwun nggih. Nah, niku mau sekilas informasi tentang Mixu saya wis dipaparke rekan kula Revalina Syukri. Cukup semanten berita Jawa TV kula Taufik Nasa Putra rekan-rekan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.